Maturaken syukur rawuh dumateng Bapak Ibu sedherekipun kanthi ndherekaken gebyar tari remo ala Lumajang Jawa Timur. Para rawuh sugeng dalu. Sugeng pinanggihan wonten garing adicara tari remo ing dalu menika gaya pria tunggal. Ing badhe katindakaken dening Kusumaning Ayu ning Feni Kumalasari kami jil saking Kabupaten Lumajang. Ing dalu menika tari remo uga dipun iringi karawitan Baranjana Laras kami jil saking Krai Yasa Wilangun ingkang dipun pandhegani dening Ki Febri Purwanto pribadi. Ugi dipun kasungkuyung dening RM Audio kolaborasi dening YouTuber Cak Sofyan pribadi ugi live streaming Baranjana Laras. Ing dalu punika tari remo uga dipun lindungi dening Bapak Puspika Kecamatan Pasirian Kabupaten Lumajang ingkang dipun suwun tertib aman lan sopan. Mobil tertib aman lan sopan kita tindakaken nanging pagelaran kita Gustipun tari remo ing dalu samangke boten bakalan macet nanging maju pantang mundur melalui daerah tingkat 2 Lumajang. Sekali merdeka tetap merdeka. Asesanti nyuwun sugeng Amir Sari.
Minangka sageng panghormatan dumateng para rawuh sadaya. Monggo pinarak langkung sakeca amirsani kasenian kita kesenian kita. Sampun dados watak cara mbok pilih lepas nyuwun gunging sama sama.
dumateng Bapak Ibu seundangan kusipun warga Kuter Pasirian sedherepipun kang tansah kinurmatan ugi wabil khusus sang panjenenganipun Kilurah Indra sedaya perangkat ingkang kawula hormati ugi para sepuh bini sepuh ingkang sampun wonten lumebeting pagelaran ugi sak njawinipun pagelaran ingkang tansah kawula hormati. Minangka ing dalu samangke kula selaku pranatacara ugi ngaturaken kuing panuwun dumateng panjenengan sedaya ingkang sameya rawuh teng mriki minangka kula ngawontenaken gelaring adicara tari remo modern ingkang sampun lumrah lan kaprah mulai tahun 2000 ngantos 2006. Gelaring adicara ing dalu samangke badhe dipun selingi panggilan utawi panghormatan dumateng waranggono ing dalu samangke wonten gelaring adicara tari remo. Ugi minangka kula sesule saking keluarga besar saking Bapak Lurah Indra sedaya perangkat ugi warga Desa Nguter sedherepipun mobilih anggenipun Bapak Ibu paring tempat ugi pasugatan kirang mranani dumateng panjenenganipun sedaya minangka kula sesule saking Ki Lurah Indra ugi para warga sedherepipun uga nyuwun agunging pangsama. Ingkang sepindah ingkang kinurmatan nggih Ki Lurah Indra so Ibu kebareng mika wonten sasana pagelaran kapurih paring panghormatan dumateng para warganipun ugi panghormat dumateng para ibu-ibu presiden ugi waranggono ing dalu samangke wonten gelaring adicara tari remo. Dumateng Ki Lurah Indra so Ibu monggo minggah wonten sasana pagelaran. Ugi sesarengan Bapak Wiswanto selaku sekretaris desa monggo kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Saha Ibu ugi sesarengan Bapak Maskur minangka selaku kaur keuangan monggo kula aturi minggah wonten sasana pagelaran. Ugi putra putri pinenganten saking Mbak Sita keranten niki panyuwunan saking Mbah Lurah dipun pundhut dokumentasi dipun langur biyin. Ugi Ibu Yuyun Dewi Retno selaku staf kaur keuangan monggo. Ibu Ilu Istriani niki selaku kasih pelayanan. Ibu Anggi Irawan Pratama ugi Bapak Solikan Gozali, Bapak Hadi Purwanto, Bapak Henu Sumekar selaku Kasun Basuki, Bapak Bawon minangka ugi selaku Kasun. Ugi Bapak Kasun Nuraini Selawati ini selaku Kasun Kerajaan Timur. Ugi Bapak Kasun Agus Wahyudi niki Bapak Kasun Kerajaan Tengah. Bapak Kasun Agung Wicaksono niki Kasun Bulak Gempol. Bapak Kasun Deni Fibrianto ini selaku Kasun Kedung Wringin. Sekalian Ibu Lulu Alfoiyah TPD, Bapak Muji selaku petugas kebersihan kantor desa. Ugi driver andalan Bapak Purnomo selaku driver ambulan Desa Nguter. Sedonipun perangkat desa kepareng minggah wonten sasana pagelaran dipun pundhut gambar langur rumiyin ugi pengantin berdua
Mana mantenin di Mbak Sita? Ayo mantenin. Kedua mempelai putra putri dipersilakan ditaruh di tengah Mbak Sita. Ini Mbak Sita make up, Ugi Mbak Sita galeri selaku juru rias yang beralamatkan di Pasirian, Kabupaten Lumajang. Iki disponsori oleh kerdus cap sedap ya. Manteni di tengah. Iya. Mas Dimas, difoto dulu Mas. Nggih. Mengikuti aba-aba dari juru kamera. Iya gak geser Bapak. Iya. Geseran dikit. Niki Bapak Kepala Desa. Oke Pak Cari, Pak Kasun. Niki selaku perangkat desa. Luar biasa Desa Nguter di tahun ini pagelaran Ringgit Purwo ugi dipun sponsori dening Mbak Sita Make Up. Jan Jos. Agak geseran. Guyup ya Mas. Guyup. Ini ki ya karena Pak Lurai. Ini kita ke Ya Pak Lurah Jan Jos luar biasa. Luar biasa. Jan akeh sing delok Mas. Jan wis kita delok iki ning arepe wis 8.720 kok. Oh Jan, wis pokoke jos. Desa Uter iki Jan jos nih Mas ya. Kompak selalu. Kompak. Mesti tahun pisan ki ngene iki Mas. Ben tahun nimbali Mas Febri kok. Lah, tahun ngarep malah dalam kembar gitu. Difoto sih Mas Dimas. Nanti kalau sudah difoto bisa bergantian. Ini jan luar biasa. Dekorasi ini kuadine langsung ada yang ketinggalan. Ini selaku data SK RT RW Desa Nguter. Ingkang semindah nggih Bapak Hasan Basri. Niki nggih napa Mas? RW 001 Basuki. Nggih perhatian dumateng Bapak Paeng
dipun rantos Gus Juki wonten saandingi gong. Nah, nek apane gong nek ngarepe lawang ora ngerti. Merasa yang kehilangan Bapak Paing. Bapak Paing dipun rantos Gus Juki wonten saandingi gong. Nggih, sampun. Kelajengaken Bapak Rawuh. Nah, Rawuh kita kong. Iya. Niki selaku jabatan 002 Basuki. Nah, alamatipun Basuki. Bapak Sadiman. Sandang pangan iku perhitungan barang kang mesti pasti nggih matur sembah nuwun. Anjasmara hari mami Mas Miraku laarto kasih muntan kurang layanan ning kutha Karena bondo gak iso. Ayo koyo sampun. wong ayu titit telas pamit malastra pamit malastra Baranjono Udan deres mendungi katon padon aku ngiyup dengan pasar nunun mlebu pasar jarene tuku tahu mesedina tak enteni ora metu nalopani pasar wis katon sepi bakal banget dagangan wis dikukuti tak goleki nang lere pasar sapi jebol pacarku digondol lantai sapi pacarku ilang digawa pasar nunun duwe pacar kalau nyukaya pacarku ilang ning
iki mau njaluk lagu apa to sampean? Ya sing bokong gede Oh, bokong gede. Kok dadine kok pasar ngono? Oke, napa Pak? Nah. Oh, Cak Sofian. Oh, ijo-ijo kasombon mudune eling-eling Mas. Ayo. Ijo-ijo kasembon mudune eling-eling. Oke. Bapak Wiji. Ayo, iki olahragane lanjut. Heeh. Njaluk ijo-ijo kasembon Mas. Ijo-ijo Mudune kasembon. teng eling-eling. Heeh. Eling-eling Eling-eling piye? mudune kasembon. Eling-eling mudune teng ijo-ijo kasembon. Prawira mati lelabuh negara. Satria Satria gendinge ijo-ijo kasembon Kabupaten Malang Lor Wetan Barnahe Kutha ing papan pamulatan luhur Swata pendidikan kang maneka warna Putra industri kang pariwisata wis kondang kalata kutha Lumajang
Nggih, matur semanuwun menika Bapak Sumar Pak Sutam selaku anggota rapi saking Probolinggo. Kelajengaken ingkang kinurmatan nggih minangka tiyang sepaipun Bapak Lurah kula badhe nimbali nggih Bapak Wahyudi niki selaku orang tua dari Bapak Kepala Desa. Monggo klatur minggah wonten sasana pagelaran wonten jroning tari remo. Bapak Wahyudi monggo niki ala jaipongan apa jenengan ala katimbalan angsal sampur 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 matang Pak Wahyudi masuk monggo. Aku jaluk sindene siji mudun. Heeh. Sapa iki sing bare sing gedhe Mas? Nduk kamu dirimu. Ayo. Barengi anu. Heeh. Mbak Kina. Sapa Mbak Reta. Heeh. Ayo Mbak Reta wis. Heeh ya. Siji edan. Serampat. Napa gendinge Bapak Wahyudi? Oh serampat. Ji. Menghadap ke selatan utara. Nggih. Nah, ayo Nduk Bani. Serampat. Serampat gendinge sarung jagung sinembang sama sarung jagung. Serampate sarung jagung Mas. Sarung jagung. Ayo Mbak Resti. Sarung jagung. Sampun. Ini orang tua dari Bapak Kepala Desa. Ya, tasik sehat nggih. Nggih, matur sembah nuwun. Sampure matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun atas penghormatan saking tiyang sebaipun Ki Lurah nggih menika
Bapak Wahyudi sampun kepareng paring penghormatan dumateng Bapak Ibu sedaya kang sami rawuh ing dalu samangke wonten glaring adicara tari remo. Salajengipun kula timbali nggih Bapak Parto. Monggo mengga wonten sasana pagelaran niki dipun layani langkung rumiyin kelanten tasih wonten wekdal mangke jam 7 pagelaran Ringgit Purwo badhe dipun wiwiti. Nggih, monggo Bapak Parto, monggo kula atur minggah wonten sasana pagelaran. Niki kangen keluarga besar Bapak Airi, mantan polisi Kades Muter, Bapak Budi selaku Polres Lumajang, ayo si rawuh. Ugi orang tua sendiri ki sahabat ki mau ya Pak Wahyudi ki mau ya. Bapak Rima kasih sesepuh Kedung Wringin. Wis terima kasih jenenge Bapak Rima kasih. Nggih matur sembah-sembah. Monggo Bapak Parto nggih sedherek kula sebut. Niki Pak Parto nggih. Pak Parto. Nggih. Sesepuh. Nggih, mercone kula betahaken Pak, mercon. Nggih, ngoten. Waktu meledak ning ngene engko Pak Polres sing bingung engko. Nggih. Mboten bisa. Dangdut. Oh, selendang biru. Nggih, masih selendang abang sakit iki nggih. Bapak Kapolres Lumajang. Monggo niki ugi Bapak Budi niki nggih, Bapak Budi Polres Lumajang. Bapak Polsek nggih. Ugi Bapak terima kasih. Bapak Thank you.